nek upamine tiang edri tasik urun Garasari niku kan betul sekar. Sekar telon kanggo siram teng Gudur Songo sing anterne kula. Terus lindune kembang enam kembang niku nggih. Lha iya sekar telon niku kali kali rokok. Kali rokok. Rokok kobot niku remanane mbah rokok kobot. Rokok kobot. Ning contone gadah turun kathah. Lah sing mboten dereng tumon lho. Sing gagal mboten gadah turun. Meso gadah turun. Pokoke purun adus banyu kembang. Harus nganu nggih. Wis tiyang pundi mon. Harus sepasang nggih dateng mriki nggih. Kudune sak karo sing lanang. Iki ora dam papat punjul. Nggih. Oh. Nggih. Mun jam kuwi padha HP-mu. Padha. Iku. Ono lek niat ngisai yo, Bang. Dile takne kono e. Lek niat ngisai yo, Pak. Alah. Oh, pole biane wong kowe. Iki tukar iso. Iki ngisai-isai. Pancetane dhewe, Mbah. Banyudan. Ngenten, Mbah. Niku kan jenengan napa? Mongel nek ingkang dereng gadahi yoga. Nggih. Berarti nggih saged ngenten jenengan nggih, Mbah nggih. Persyaratane niku napa, Mbah? Ingkang napa sing di lene upamine tiyang edri tasik urun Garasari niku kan betul sekar. Sekar telon kanggo siram teng Gudur Songo sing anterne kula. Nggih. Terus lindune kembang enam kembang niku nggih. Lha iya sekar telon niku kali rokok. Kali rokok. Rokok kelobot. Iki rokok kobot niku remanane mbae rokok kobot. Rokok kelobot. Ning contone gadah turun kathah. Lah sing mboten dereng tumon lho. Sing gagal mboten gadah turun. Meso gadah turun. Pokoke purun adus banyu kembang. Harus nganu nggih. Wis tiyang pundi mon. Harus sepasang nggih dateng mriki nggih. Kudune sak karo sing lanang. Nggih. Sing ngedus ya sing lanang. Nggih, kethih ngoten sae. Mulih sing ngedus iku lho lak lucu. Mulih sing ngedus aku yo. Lah nggih. Malah ora baik lah. Oh, mboten pantes lho. Ora matok.
Lembah ini mau kanggo dalan. Lantaran ini. Lantaran niku. Nggih, ingkang niku, Mbah. Ingkang napa? Ingkang dipindah niku wau. Napa dipindah? Sing nggih nyuwun garwa tapi nyuwun garwa, tapi sing dipindah niku lho, Mbah. Niku nggih kan nggih. Saged, Mbah. Mbawane sing dereng wau lho ingkang sepuh napa sing napa. Dadi mboten tasik napa wau. Niku anu. Mbah-mbah. Niku namanya bojan. Bojan. Nggih, kalau sudah tidak garap sari. Garap sari itu maksudnya itu sudah tidak datang bulan manopos, datang bulan lagi. Jadi bisa nggih, Pak. Niku namanya bojan. Nah, bojan niku sing bobot niku pamane bayi dileh niku kedah nggih. Dangang sing nampi nggih dangang. Sing kangge nang nggih dangang. Kangge nang suker. Niku waget dileh. Lek mboten dangang niku mboten waget. Nggih nggih. Harus dua-duanya harus ikhlas. Harus ikhlas semuanya menerima. Itu baru bisa. Bon termawon ngulal yang gen. Nggih. Lho, bon pelanduran songo. Ya aduh men kono. Iya tuh. Pelanduran songo. Yes. Kayaknya ada apa? Bekas orang mandi ini. Di. Mandi kembang. Ini. Oh iya ini. Ini pelanturan songo. Oke. Tempat mandinya orang-orang yang mempunyai hajat besar atau hajat apapun, dia mandinya di sini. Oke guys, terima kasih buat semuanya yang udah nonton video saya. Jangan lupa di like, di share, di komen. Dan yang belum subscribe silahkan di subscribe. Yang belum komen silahkan di komen. Yang udah komen boleh komen lagi. Yang udah subscribe boleh subscribe lagi. Monggolah, terserahlah. Pokoknya video ini untuk Anda semuanya. Terima kasih dan tunggu video-video saya selanjutnya. Dah.